ngeni kadung disawang oh sing malai tapi sing gampang iso duweni mergo akeh ngendemeni ai no aus hayo hayo hao hado hao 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 hai la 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 ai chi ai la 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 ais ye ai la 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 hati-hati Kang Ambon manisina ayo oh horo ayo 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 oh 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 ya awas kancane pikir kancane ya le atrete ndak genah blas ai aus ayo lotak oh hayo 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 oh kasih tepuk tangannya dong la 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 rojo ais nih ojo sembrono ya hey hayo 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 lah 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 C aus do ai do lah oh oh ash oh lah lah oh oh ayo oh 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 le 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 ya yun yo yo Singo Putra Jaya ayo barisane ditata ya aja ngruntel ya ayo ayo menghadap ke kamera ya nak ya. Baris 5 ya. Menghadap kamera nih. Oh iya. Out. Oh iya, jor. Ya jos.
Jo. Hae. Iya. Lala. He. Hayo, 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 hayo. Ae, ao, ae, o, ae. Adi no. O, ae, ao, ae. Iya, ah. Hey, ho, yo, ye. Ya. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas we ninggal lunga wektune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali. Hai tim lagi. Aduh deh. Jos. Ya. Sigar-sigarane hati. Ya. Nyigari hati. Oh sepi kangen ning ati. Caramu laku Awas Ger. Le. Haye, ao, ae. O. Ya. La. Ayo. Ja. Ja. Salah ya nak ya. Alon-alon nak ya. Ayo.
Wayai. Dilut ae li. Ayo. Eh. Sayo. Wayai. Ayo. Ayo. Hae. Hoe. Ah. Ayo. Ayo. Aduh. Hae. Hoe. Ya la. Awas. Apa cari Narbi pawangi wis. Ebi. Ada pawang kita pada sore hari ini. Abah Sunarbi. Out. Hey. Hore. Yo. Hey. Hor. Hey. Hae. Hoe. Yo. Hae. Hoe. Ya. Ayo. Tiga lagu alon-alon ya. Titik edang wis ae ndak apa-apa yai. Oke. Hati-hati ya nak ya. Mbak Gogor kacang ijo sik durung ambruk le. Awas. O. Ngangeni larene, ngangeni
ngangeni kadung disawang oh sing malai tapi sing gampang iso duweni mergo akeh ngendemeni arane jodohan ngatur iya iya sapa ngerti yen iso dadi jodoh rika tutu merkauli oh ae kersa oh angsa demeni nono iya ya mengerika ngono lah seneng ae kok kamu Aduh, turuti Dek. to Dek jangan ya Dek Singa Putrajaya hai tim lagi mbak ayo maju lagi ngangeni larene ngangeni kadung disawang oh sing malai katon ya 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 hange cup lebih pine ngangeni larene ngangeni mereka akeh demeni tapi sing gampang iso duweni mereka akeh demeni arane jodohan ngatur wis ana sapa ngerti piyen iso dadi jodoh rika tutu iki jenis sing ngomong Out. ya mereka ya oh jodoh hangatur wis oh ala kau damar ngerti piyen iso dadi jodoh rika ayo mlaku alon-alon ya ayo hei baik para hadirin dan para penonton yang berbahagia dengan berakhirnya rampak apa yang tadi maka berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini saya pribadi belum Wibisono selaku membawa acara dari Kojo-Kojo Singo Putrajaya nanti malam dilanjut kembali akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa terima kasih